Duduk. Ini anak aku. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Bang Sadur. Ini ada Joko nyukil kambil. Ya, semoga teman-teman semuanya sehat selalu. Dilimpahkan rezekinya. Selalu bahagia. Kini golek ne banyu kambil mak ngeluh. Mak lagi pusing. Mendadak. Sing mbok wis ora iso tangi. Hari ngono mak mumet pisan. Nek wong aku dhewe. Nek kambil sing tuwek sitok lho, ding tak pecah ya. Sing sitok gedhi lek tuku. Iki cilik-cilik lek ku gantol. Sing kulon wae kambil gading. Nah, malah sire iki jane degan tapi lek degan ning kok gak legi. Tak golekne sing rodok tuwek. Ben rodok legi. Nah, kuatir mendem jari kan gawe anu. Semprot kuntu. Oh, tapi wis anu. Wis tangi. Mari ngombe banyu kambil tak kon ngombe teh ra antangin. Terus turu ra iso turu jadi. Sikone sego njekotok. Mari ngono sore. Ini wong tas mipi. Bombah. Ngombai sandangan ini mbok rung sama laku jadi ini lah pop sama kencing di tempat tidur di lemei jadi bombay itu oke eh kayak pempes ora gelem soalnya angel. Risih jadi ini raiso. Raiso ngeluh lah, raiso metu. 6 tinggi masak apa ya? Itu kok iwak ya? Gimana pasaran tuh? Eh? Iwak apa ya? Mak sapi tau apa? Mak sapi yuk, karo nganu lho, kambil. Jadi rawon. Rawon ini rasa santen. Ya iya apa, itu dua ireng ngono ke. Nah, sedih nontek. Anu. Santen ini ayam. Yuk masak-masak yuk. Masak apa? Eh? Bisa masak apa ora? Masak. Enak ya mek. Basong. Tapi yo nulu ben nenek sing masak nih. Rabi wis ora iso masak. Ora tukane katok. Wedi. Ora tukane katok. Mau dimoine. Moi ora tau gelem nukokne kutang. Begitu sudah selesai. Ini diparut. Parutan ya. Tak blonjo.
Ini pasaran berapa? Semua paing tuh. Eh? Semua paing. Iki nggih ngungkusi apa ya? 6. Ngungkusi tongkol kok. Ajal. Untuk ada mbok we belum bisa jalan. Masa apa tinggi? Nganu tongkol ya mak ya? Mak? Masa apa? Nanti ngok geri tongkol mana lo? Tongkol sing gadi? Apa iwak apa? Aku tak nang pasar gilut. Mak lagi nyuci. Jadi sik mumet mumet mak. Apa apa? Pengen mam apa? Pengen mam apa? Mantap kok. Lawe ya nek ambil nom lho. Dilinting ne. Bule Joko arep masak lho. Marut kambil lho karepe arep dingge ngungkusi. Ngusi apa ya? Ora enek, ora urip. Ketiga, eh, godhong cipir jadi. Gila. Sate sisu urung buka. Nyawa. Lele ratu yen. Oh iki enek kambil nom lho. Enek kambil nom lho di apa dungkus ne apa? Tongkol apa gere? Ora. Ora songkorang. Ora iki lho wis marut kambil lho Joko. Joko wis marut kambil. Ayo marut kambil lho. Dicangkul lupa. Wingi wong loro nglethak kabeh. Nah, senengane godhong lumbu, lo tales. Godhonge lumbu, godhong lumbu. Godhong lompong di linting. Iso apa ora iki? Ya lagi marut kambil. Apa wis raup, Bim? Lagi untung yo. Oh iya. Koe iwake kaya aku ya. Ora kuwale. Aku kaya balung. Isik loro sikile. Sikile apa isik loro? Sikile apa sik loro? Apa nih? Sikile apa sik loro? Loro. Apa sik loro? Iki apa iki? Iki rene masakku. Ora bisa diisi sak meneh. Iki rene tuku apa iki? Iki jembok gas sik kene. Kenceng ngono paling. Sering kena banyu bengi-bengi ngono kuwi kram-kram. Ya.
Oh iya malah di. Iya wes sudah dibukai wes. Tutupi tutupi. Tutupi bae. Ya diangkat to tutupan ngono gak apa-apa. Iya. Rong wulan di tempat tidur kae yo mek pisan kae iso ngadeg. Bar sobat nah. Itu mesin parutan piro ngono ya? Lumayan. Ya ora tau masak malah ning silian. Mungkin nek andane tekun marut ini. Ora mesti lek digawe ya. Ya malah di silian ya kriyah kaya isri. Oh, sembarang barang yang ngono ek. Oke guys, jangan lupa like, comment, subscribe. Mesti ana sing takon awakmu lho, halo dadah sik. Iki Joko. Jokonya terakhir tahu ngonten. Ogah ngonten dia. Pilih nguli. Langsung sedina langsung bayaran. Ya aku ora bayar-bayaran. Oke. Mas kali. Mas dai makan. Saiki to. Wis mari, wis dai. Saiki wis dia. Makane ning omah. Arep masak. Pasare selak tutup. Kok koyo ngene abot sanggane. Yen bojo wae ora duwe. Tak rewangi pendino. Nguber nguberi rondo nanging ora ono sing plokro. Ming kucingnya tinggal satu, satunya mati mendem gara-gara mangan umpan. Nyok tekan diem. Nyok nyok. Diung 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 diung. Oke, kita nyampe rumah lagi. Sudah dari pasar. Ini cukup ayam 2 kilo. Terjeruan. Ini dia kayak dimasak. Murah melusuk ini pasar di sini. Dapat, Mak. Dapat. Ari ngono. Enek jenenge karo juruh, Mbok. Arep ora? Joko tak celuk jadi ngulik obat obat apa? Nanti aku ngulik obat kemen. Ini goreng apa? Wader. Waderan, jair, betik. Betik. Ayam sekilo 30 njaluk sing simpel-simpel. Jeroan ini mung sadah si gitu, 20.000. Ini jeruan tempelo adi ki sempol-sempol dan tetap awet goreng isik kulkas ya banget suwi-suwian. Wah guys
aku ngombe dawet jenang pasaran pon tiba itu tuh biasa kok apa nih mbah titik ayam aku mau tuku ayam 2 kilo jeruan 1 kilo bentuk tuh awet nggak umbo wek nggak ada barang pas di duit 100 mana entek nih 20.000 itu sewijak jeruannya 20 20 kali 20 pokoknya jawet tunggu nanti kita ngonten masak gede kono iso masak apa ora ya insya Allah iso kaya konten masak Joko ben masak tak syuting subscribe guys didulek abang-abang iso di video di like nonton terus tak dungak-dungak nih sing dukung muka rezekinya akeh siap sukses aku ndonga dhewe kabul ngene wong mbok menawa kabul like, comment, subscribe. Tonton selalu. Sekian dulu. Terima kasih. Jumpa lagi di vlog berikutnya masak. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Hmm.